Iki lho rek, salah satu rujak legend paling rame. Porsinya brutal banget iki. Kapan apa pedes? Cekapan mawon. Cekapan ditopok kan. Langgit dereng pedesing ya. Cekapan sak monten ya. Oh, niku kula ta niku, Bu. Oh, nggih. Harganya masih tetap nggih, Bu, nggih. Durung mundak. Oh, iya. 15.000. Oh, sekarang 16. Oh, brutal banget, Rek. Limune larang. Istimewa lur, rujak cingur favoritku iki nang Sidoarjo. Porsine gak main-main. Bumbu rujak kau wendel banget. Bismillahirrahmanirrahim. Brutal temen rujak iki.